wae perjodohan kita, anak-anak kita harus berlangsung. Oh iya, kuwi komitmen kita lo ya. Deal ya. Oke. Ku lihat, ku rasakan, ku sapa senyumanmu. Bercanda, tertawa bahagia, tak terasa malam tiba. Mas Haji, aku mau ngomong serius sama Mas Haji, tapi tolong jawab jujur ya. Mau ngomong apa sih, Yuk? Kita kan menjalin hubungan udah cukup lama. Terus, Mas Haji kan juga udah tahu umur kita juga udah gak muda lagi gitu loh. Terus, Mas Haji juga tahu kalau aku di sini tuh hidup sendiri. Ya, walaupun Ayu tahu kalau kita masih sama-sama merjuangin karir kita untuk masa depan kita. Tapi intinya, Mas Haji ada nggak sih kepikiran mau serius sama Ayu? Serius, Yuk. Ya udah, gini aja. Gimana kalau besok Minggu? Tapi nek rautan loh, Yuk. Haji, ayo kita nanganan loh. Iya, Yuk. Gini, dengerin Mas ya. Mas Haji tuh sayang banget sama kamu. Mas Haji juga tahu kalau hubungan ini emang sudah terbilang cukup lama. Dan dari awal, Mas Haji kenal kamu tuh buat Mas seriusin. Tapi bukan untuk sekarang, Yuk. Tapi gini aja, Yuk. Gimana kalau besok kamu aku kenalin ke bapak dan ibuku? Gimana? Mau nggak kamu? Besok ini? Iya, Yuk. Mas, ayo isin. Alah, Yuk. Rasa isin, toh. Kan ada Mas Aji. Ya udah, tapi besok abis ke rumah orang tuanya Mas Aji, ayo juga naik pulang ke siap, Yuk. Hai, ajak minggu menang baik. Lep padahal nyambut gawe yo wis. Penghasilan yo lumayan. Iya benar. Tur yo bojo kan gantenge bapak. Nggih to. Yo piye nek ono bu yo ngene yo. Kok katut tok yo. Piye kok bapak itu. Ono tamu toh, Cahayu. Gini, gini, lenggah, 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 lenggah. Aci iki lho. Lagi dirasani lho ya. Oh, ya Pak, ya. Wani-wani ini lho. Kok iso kowe nggocah? Wedok biasane ra tau. Sopo jenenge? Sopo? Yen iki bocah piambak ning ngarep. Sopo nduk jenengmu sopo? Terpangankan ibu, kulo Ayu, rencang ibun Mas Aji. Rencang apa rencang? Lepak, ngerti di ibu tak? Iki lho. Saya kis, wakil ya Pak lo, ya ampun. Cik, kok iso kue kio? Kenal suka ngendi, dok kue kenal suka ngendi karo Aji ki? Kulo tepang Mas Aji saking rencang kulo bu, kebetulan rencang kulo bersami rencang ipun Mas Aji. Oh Pak konco koncone koncone konco, ayo biasa toh cah nomi mesti digaduk kayak ngono. Ah iya iya. Ah
aja. Naji iki lho, ra tau ngomong ro bapak ro ibu nek wis duwe pacar ya, Pak. Wes, wes. Wani kowe, Ci. Jan. Kowe anu lho, ibu arep takon. Kok iso kenal ro Aji iki terus menurutmu Aji iki piye to? Mas Aji niku tiyang sae, Bu. GR. Wong ayu. Oh, kalian bakal nyambut dame. Oh, yo nek memang Aji kan dhisik memang nek nyambut gawe memang rajin, Nduk. Oh, ya to, Pak. Ayo. Lah yo didikane sapa to? Ayo to. Ya aja sapa ngelurut. Terus piye, Ji? Iki bar iki arep ngopo kowe? Wis runtang-runtung ngene iki. Heeh. Duh, mboten ngerti soal Pak. Niki insyaallah ajeng tak seriusi niki, Pak. Wah, gila. Ngene iki lho. Jak pisan tekone wong tuwa langsung arep serius. Tapi kan ya to Pak, dia kan mau wis pingin to. Duwe putu bareng. Lah iya lho, itu yang sedang kami bicarakan tadi. Pas banget to, Pak. Ayo pas. Wah iya, my best friend. Loh ya, untuk itulah saya telepon. Ayo jelas urgent ya, penting ya. Kahanane iki rada genting iki. Jadi ceritanya itu begini loh. Lho ya untuk memperlancar apa yang sudah kita cita-citakan sejak dulu itu. Bab perjodohane anak dhewe kuwi lho. Lah iya. Ngene sik to. Ceritane anak kuwi lak nggawa cah wedok ning omah. Ya untuk memperkenalkan ke kita ning ngene bapakne mbokne. Iya. Lah yo yo jujur wae bocah asline ayu, encen ayu. Ora, aku iki ra banding-bandinge karo anak. Ora. Ayo realitasnya kan aku yo urung weruh anakmu to. Ini lho intine iki, pokoke piye carane iki gek ndang dipercepat wae. Lah yo engko nek njuk kesusu tiba-tiba kuwi mereka jadian. Oh iya iya. Wis mengko piye carane tak gawe rekayasa nganggo cara. Oh, ora kurang cara ya aku. Beres kuwi. Lah yo kita ini kan wong Jawa to. Sentil kon bab paugeran nek yo. Lah iya. Ayo oke. Ayo di antaranya kuwi weton. Ya. Oke, okay, my best friend. Pokoknya ya, perjodohan anak kita jangan sampai gagal. Oke, okay, ya. Oke. Okay. Ya, nderek iki. Si, gue seneng banget loh. Seneng apa tuh? Iya, kowe ben iki lho mbawa calonmu ketemu bapak lo ibu wis bocae. Ayo. Kalem, sopan, wes iku mantep, cocok lah yuk karo Ayu. Lu nek cocok kalian Ayu itu. Iya. Ra. Woi, apa ras? Eh, gimana tuh? Si Gowo bocah mrene tiba-tiba kowe ngomong cuy, saya ayu kan wong Jawa lu duwe paugeran ya coba oma-oma kowe ngene iki mego ayu kabeh ditong bobot bibit bebek ya ta lanjut atau ini barang ini pikir coba Ayu ini lahirnya tak apa penari buatan saya itu enggak tanggal lahir di penari ini
kali September kali yang lupa. Si terus September. Apa ya? Ayo tahun ni pecah kita sentok. Ujo ujo lo. Terus September. Ah? Es tak kete. Kau itu dia ini polis tu lagi. Kamu kau ini betul betul April soal itu ya. Mawon sarujuk kali bilangnya pun aji. Istawa bungurui demi foto. Bok manuk karaku tu. Pokoknya aku bapakmu si orang setuju titik. Aji mboten saged tumut saranipun bapak pak. Aji tresno kali ayu pak. Aji. Wong omah omah yo ora mung kudu gancuk. Tresno. Tidak hanya bermodalkan cinta, kowe kudu ana modal-modal yang lain. Terus wong Jawa kuwi duwe tata cara, duwe paugeran nek arep gawe omah-omah. Cetak to. Iki mau wetonmu karo wetone si Ayu yo ora jitu. Iki jenenge topo. Masa depan suram, ora bakal bahagia wis to. Lah aku lho, Pak. Ngelakoni ya, Bu, ini didikan dulu, Bu. Ya, didikannya Bapak juga, toh. Aneh, Bu, ini ngeyel, lho. Eh, saya ini tinggal sama Ayu, ya. Memang untuk Bapak, melu Bapak, nengkancane Bapak. Tak kenal ke, karo bocah sing Ayu. Luih Ayu timbang Ayu, Bu. Eh, bocah yang berigelnya, Bu, gawe ini pekel. Sopan santun. Apa wawasane jembar, pergaulane luas. Tur dheweke anake kancane bapak. Wis terjamin cetok welo-welo. Iki bagus lho. Aku meyakin to Ayu sing Wah, punten, Pak. Aji mboten saged tumut pripun pilihanipun bapak. Aji sampun gadah pilihanipun piyambak, Pak. Wis sampun, Pak, sampun. Mangke wae to pilihane Aji to, Pak. Wis awak dhewe iki ya, Pak. Awak dhewe iki mung ndongake. Nggo kebahagiaane Aji ngono wae to, Pak. Wis kowe piye to? Janjane kowe kudune ya pendukung saya. Piye carane men iki si Aji iki? Ayo sira dicocokne karo ayo mergane topo lah to malah. Wah piye to? Aji to wae. Silsilah keluarganya wae dhewe iki wis bisa memberikan contoh orang non sing bab pontone iki geser kabeh iki jodoh ane iki malah menjadi asal muasal dari hancurnya silsilah keluarga kita. Ah parah wae wis ngene Pak, wis ngene daripada awak dhewe iki ribut wae to Pak, wis ngene bapak kalian Aji teng daleme Mbah War wae sing kene. Anu kan lu pinter kan, Pak? Minggu pahing karo Sabtu Legi. Kue raiso, weton kue ora jodoh. Bakal elek engko hubunganmu. Ning nek kue ora manut, apa arep nerak sing dadi omongane Mbah. Yus monggo, kue dadi tanggung jawabmu karo calon bojomu. Topo! Cik, rungok ke gadek ke kuwi. Tapi ya kuwi, nek kuwi sedati matepe ngatimu, sasah wae. Mbahmu ngiso ndongake sing apik. Muga le dadi kekarepanmu kuwi, ora ana halangan. Mbah, kula sampun mantep tenan kalian calon garwa kula. Yo nek kanggo nimbah ki sing penting amplope. Hmm.
karuan? Podho wae ku. Podho piye? Yo aku lak rono atas usulmu to. Moral ning ngene wong pinter yo si bawah kuwi duwe kekayuan supaya si Aji kuwi ben krungu dhewe menawa apa sing dadi cita-citane ngrapini si Ayu kuwi ora kelaksanan. Wah bener. Bahwa ngomong hebat topo. Menawa nek wetone ora cocok yo ora jodoh yo jadi teruske kemarake Leo mama yang biar ora slamet. Monggo aku senang aku buah Aji mendengar sendiri dari yang lebih punya kompeten dan dia kekarpanku dia kemudian akan menggagalkan rencananya sama Ayu itu. Aneh kalau tiba-tiba si Bawar kita datangnya gue ngomong aneh menggawa nak arto terus ke ya saatmu kita gue siapa dewe Aji datangnya gue ngomong-ngomong gitu terus yang terakhir tergantung amplope. Anjir dah aku. Yes, yo piye yo. Wah, parah bawa. Dadi yo janjane yo pengaruh ora. Oke. Malah klecem-klecem guyang-guyu. Yo alhamdulillah to, Pak. Ya dhewe ki ora usah mikir. Silsilah ora ribet, ora marake mumet. Iya toh, iki kan semua iki nggo masa depane Aji, Pak. Weh, aku kedarang-darang yang dibawa atas usulmu. Itu juga untuk masa depan Aji, piye toh? Untuk masa depan rumah tangga dia, ben ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Nek. Nek ngene iki. Yo. My best friend, piye? Best friendmu sopo, Pak? Ayo ngerti kan, janjani si aku istau kebetulan si itu menurut dia tak kewone-wone kancaku tak jodohi karo anak itu my best friend itu ceritanya, aku ke rumah best friend gue terus kontos ke SMP bareng SMA bareng kuliah bareng aku DOW bareng kok aku kok dibangga dan best friend ya sudah penting lah. Tapi yang jelas begini loh, kami itu punya silaturahmi yang bagus, punya komitmen. Hai di sini bukan diraji, bahwa nek dewe itu anak wedok, aku itu anak lanang. Untuk silaturahmi terjaga, kami punya komitmen untuk menjodohkan anak kami. Dan itu yang terjadi. Saben dino aku telepon, nggak mau ngomong ya neng Semarang. Itu yang terjadi. Sehingga nek ana kegadian si Aji terus karo Ayu sido tadi yo aku lek kudu ngomong karo my best friend piye bisa saya aku tak takon sing jarimu best friendmu sugih sing naik Semarang saiki aku pengin ngerti bapak iki wis ngerti durung karo bocah kuwi sing arep mbok jodhokke karo Aji ayo durung akene. Ayo, Mas Aji serius. Mas Aji bakalan tanggung jawab kok. Kan ini Mas Aji wis janji toh. Ya wis, kowe tenang wae. Engko masalah kowe karo bapak tak aku wae sing nangani. Piye? Ora apa ya? Tenang wae. Sak karepmu le. Loh. Pak. Loh yuk. Kerungu dewe toh, ngendikane bapak. Ngene wae, ya wis. Aku sesuk tak mangkat ning Semarang ya. Piye? Oh ya wis. Mas Aji mana ya? Kok gak datang-datang? Duh, mlebu kene. Eneng apa? Bapak gak teke wiwit mau kok kayane sing dipikir toh. Kulon, anu pak, nembe nunggu calon mantu ni pun bapak. Calon mantu? Nge. Oh iya, ya sudah apa-apa, ditunggu apa-apa yang gini. Kulon. Nah, ini udah dateng.
Ayo Mas Aji, sini. Sugeng siang, Pak. Sugeng siang, Mas. Tepangaken, Pak. Nami kula Setia Aji Darmawan. Mas Aji. Sepindah dateng mriki, kula badhe silaturahmi. Ingkang kaping kalih, kula kalih putrinipun panjenengan sampun dangu sesambetan. Menawi Bapak pinaring restu, kula badhe nglamar putrinipun Bapak. Insya Allah, Pak, kula siap tanggung jawab lahir dan batin kalian putrinipun Bapak. Nggih pun ngoten niku mawon, Pak. Atur kula menawi kula diparingi restu, alhamdulillah dateng kula. Cekap semanten, Pak. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya sik ya Mas Aji, sadurunge aku jawab, iki Ayu, iki anakku siji-sijine sing wiwit cilik tak rumat, tak jogo. Nggih. Saiki wis katon prawan. Yen pancen sliramu Mas Aji saguh ngenteni tanggung jawabku, gawe senenge anakku, gawe bungae anakku, ya bisa dadi imam sing becik kanggo Ayu. Ya ora apa-apa. Ning sadurunge ya Mas, kabeh mau purba pancen ana aku wong tuane. Ning wasesa ana anak Ayu, mulane Ayu tak tarine sikik. Piye, Nduk? Sliramu? Ya, kalau Bapak paring restu, Ayu mau. Dadi wis mantep. Njeng, Pak. Oh, ngene Mas Aji. Nggih. Yen sliramu ya anakku Ayu sak klorone wis padhep mantep, anggone bakal urip bareng wong tuwa. Mung bisa ndongaake muga-muga sliramu sak klorone nemu bejo ing tembe dadi bocah sing mulya. Nggih. Berarti niki kula diparingi restu nggih, Pak? Iya, iya. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Iya, iya, iya. Nggih, pun, Pak. Kula badhe nelpon Bapak kula rumiyin nggih. Monggo. Halo, Pak. Nggih. Kula niki teng griyane Ayu. Tembung kula pun ditampi kalih bapake Ayu, Pak. Bapak badhe pinanggih bapake Ayu. Oh, nggih pun, sekedhap. Serungku alami.
lagi.